Alah, Rio ya kok yang didit 40.000 tok. Pameli ah. Apa sih pangkat dapuran wae sih? Alah seru to bosku. Aku bar tuku kelambi anyar ki. Jas ora ala lah mengkur untalan kelambi kaya ngono lho pamer ke aku. Aku ya duwe to bos. Alah, diapuran panggah iso tuku kelambi anyar ngene iki. Ora mungkin. Iki mahal lho. Kelambi anyar aku duwe. Dadi wong aja sombong sih lah. Kelambi anyar bos, kowe kan saiki dadi abdi negara to. Lah iya to, aku saiki dadi abdi negara iki. Jas pra, mbok aku dikei THR kene. Jaluk THR. Alah, tenang guys, tangga tak bagi. Kene abdi negara. No. Alah, mosok yo abdi negara ngene THR 2000 bos ra kacek. Sekali ngono lah, nripet-nripeti tok. Alah los, yang penting lambik anyar. Ya, kono minggat lah. Buka udian ah. Apa ki? Alah lo kok bolong ki?